Kliwon sudah di warga masyarakat Kapetakan Mangga. Majikan tua. Belok kiri ibu, belok kiri. Ya, mulon mulon, belok yang mulon. Nah, sa, Utit. Mangga bu, mangga. Kangge majikan tua, majikan nom, khususnya ibu guru Maniah, sareng ibu kaji Sumini, sing arane pada karo ibuku Sumini. Pantes di sawang wadon lan lanang si Supardi lanangi jaga wadone prawan. Belok kiri bu, belok kiri. Yang sambut tempo belok kiri, ngulon ngulon, ayo aman. Singa dadi lanang kanguli Supardi sumpinge kembang kembang Wijaya, ibuku Sumini selendange pelangi aroma wangi benganggone. Maga maga sing ditem ibu-ibu, ibuku ibu, Sumini karo seperangkat desa Keding. Ibuku Sumini sing paling eman. Kanggo bos beras, bos beras sing duwe muncul mulia. Bos beras Kartiman matur kesuhun. Seket maning bos beras Kang Rasman sing paling eman. Ayo glong terus glong. Kang Rasman sing paling doglong. Kang Rasman sing paling royal. Kang Rasman 20.000 maning. Kang Rasman, Kang Rasman singo paling eman. Mene si jemane ayo kanggo temuan. Ya wis los ora klanen kanggo ibuku Sumini kang minangka ibuku buka petakan. Kang Ulis Supardi, Kang Ulis, Kang Ulis Jupri singo paling sayang. Kanggo Kang Ulis Obi, kanggo Kang Bekel Waina, kanggo Kang Juragan Erwine Gading, kanggo Kang Juragan Engkie Keding. Mama Raksa Bumi, Mama Raksa Bumi kan mintang kasepuh. Mama Casban sayang. Sapa ini? Ibu Widya, Ibu Widya, Ibu Widya. Sesampune matur kesuwun sangat. Ibu Widya, Ibu Widya. Sesampune matur kesuwun. Uli Supardi sampai akan menyebut ibu Sumini. Kang masih ibu Sumini, ibu Sumini. Ala tobat, ala tobat, ala tobat saya. Ratme ora klanen kanggo Kang Juragan, Kang Juragan Erwin, Kang Juragan Engki sing paling ganteng tobat. Ora klalen kanggo Nok Nuryani mesem sih. Nok Nuryani, Nok Nuryani, Nok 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 ibu pengacara sing paling sayang. Ayo mangga gantian.
Ayo duduk. Ibu Ulis. Ibu Ulis. Ibu Ulis. Eh, duduk ya. Urak lalen kanggo ibuku Sumini. Ibuku Sumini sayang. Urak lalen kanggo anue keding mengkonon sapakana pirang-pirang manggembir. Orang lalen kanggo kang bekel waina sing paling sayang. Orang lalen kanggo bos beras dalan-dalan bos beras Kang Kartiman. Kang Kartiman, Kang Kartiman, Kang Kartiman bos beras sing duwe muncul mulia. Sesampune matur kesuwun sangat Kang Kartiman bos beras. Ora klalen kanggo sapa maning cah bob. Ora klalen kanggo Kang Kliwon Yadin. Dalan-dalan-dalan Kang Juragan Erwin. Kang Juragan Erwin matur kesuwun. Kang Juragan Erwin matur kesuwun sangat. Ora klalen kanggo Kang Kliwon Yadine keding. Kang Kliwon Yadin, Kang Kliwon Yadin, Kang Kliwon Yadin sing paling ganteng. Ganteng-ganteng asing blesa. Orang lalen juragan Engki, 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 dalan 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 mari. Ibu kowe Sumini, Bu. Ibu. Ibu kowe Sumini sing paling ayu dewek. Ibu kowe Sumini, go. Kang Kliwon Yadin matur kesumun. Mama juragan anupun mama raksa bumi. Kang juragan Engki matur kesuwun. Kang juragan Engki matur kesuwun. Mama raksa bumi cas ban durung nongol. Kang Ulis Obi, Kang Ulis Obi sing paling ganteng. Kang Ulis Obi, Kang Ulis Jupri, Kang Ulis Jupri, Kang Minangka anak emang bonani. Kang Ulis Jupri, Kang Ulis Jupri, dalan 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 dalan. Kang Ulis Jupri endi, dalan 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 dalan. Kang Ulis Jupri, Kang Ulis Jupri, Kang Ulis Jupri, Kang Minangka anak emang bonani. Wong sing paling eman dewek anak Ibu Sami. Kang Ulis Jupri, Kang Ulis Jupri masih di enteni. Kang Ulis Jupri dalan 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 Kang Bekel Waina perwakilan perwakilan. Sesampune matur kesuwun Kang Ulis Jupri, Kang Bekel Waina. Mama raksa bumi, mama raksa bumi casban sing paling sayang. Bang bang Maga, tutup jod, khusus bang, bang, keluarga bang, bang, sebagai pengalungan tanda penghargaan.